Pak, jangan Pak. Iya sih. Sok rene lho Pak maning kene pas nyabrian. Gua masak. Iya. Apa? Pas nyabrian. Kira rene pakai bareng nek Lagi. kalau bareng lah. Kalau Iki nangge. ayam suwir Pak. Ini sambel. Sambel. Sambal cumi, sambal Iya. Oke. Satu sewu. Terima sama. Apa? Satu sewu ini. Sesasini. Pedesnya pas ya. Iya. Gak begitu. Pedes tenanan dong. Oke. Oke guys, dimangan bareng-bareng nepaki Mas Amang, Pak Amang lagi enek arep sosialisasi ning SMP ya, Pak? Wah. SMP. Terus mampir ke sini sama saya ketemu Mas Amang. Pak Amang nanti Mas gak tau enek. Dulu mergawe guys, maksudnya repot Waduh dhewe-dhewe. dulu ya. Mas hari barengan membawa Neng bawa berapa ini. minggu ya. Nggih. Iki monggo madang guys iki sama Ngiras-ngirus nganu Ica aku kali di dalam pas nganu. Breke. Mesti ning barang dino teng breke mengke to. Iya. Langsung teng tuwung ben mboten laju terus. Teng kok dadi tanggane detik gandeng. Karo nek nang kono aja nganti bengi wae. Oke, Pak. Tuwong. Nek tuwong nganti bengi mungkin nang ndi? Enggak piala. Belum piye wae. Oh iya wae. Niki karo piatur terus. Aku tuh no ado-ado enggak usah ya. Niku kali piatur gak ucul kali piang. Metune nggih. Kali piang tok. ya enggak apa-apa. Piang putri. Udah nganu karena Pak wis tuwek, Mas Ari sing anu berkorban barang. Wong metu adol niku nek dijak ngan niku piye pas njupuk dagangan niku lah. Betul. Cek udah ngomong niku tok. Demikian pilihane. Senengane karo Rio. Lebaran lah. Uga aku gerono nang cendela ngene iki yae. Iki orang ngalah. Oh, Iki debian. Lha gue. kok pas terus pemain dite kan. Nongok mah awak. Delok kon sedelo nih Pak ya. Iya. Sedelo ngarep omah niku. Iya. Ane kali. Karo Leo kok Rio. Bener. Rio rame Pak. Satu. Bulangan aja lah, bulangan gak ngene ya. Iki bolong Pak. Oh, sing langsung menengah. Dana. Oke Pak. Yang sekolah ini guys, ora sekolah juga roh pas Mas Amang lewat ini. ambil jus. Iya. Alhamdulillah.
juga tersane. Terus seorang nomornya Mas Ari piye? Pulau Mudeng aku. ini kan ceritanya pulau gak sengaja pulau kan udah bar maghrib apa ya bar maghrib nama bar isak Siapa? pokoknya buka laptop scroll Iya. tuh nah kok terlap awalnya laptop Oh, alat gabung ini. Oh, iya iya. awalnya itu ya apa jenis laptop biasa ngoten niku nah kok suwe-suwe didudusi putri niku guyoni putri malah bocah nangis Kok yang bahagia nok cah ngene-ngene ngoten niku lah biasa. Engko ya seneng kok ngono. Terus nangis terus cerita. Tapi kula ndelok ya gak full wong. Ndelok. Nggak orang ndelok ora ngono lho Pak semono. Terus akhirnya kula WA lewat Pia niku. Nyaso mama dikai tiket Pia ki mulai ora cahe ngono. Maksudnya mulai nonton akhirnya terus sesuai ngono kula kan hubungi kula lewat Pia niku terus kula tumbasne tiket Senin kae Senin yo le yo Senin ya yang record jam 2 sampai Juanda Surabaya niku jam 3 sampai Ngawi jam 3 Jemput-jemput kuwi. nggih niku Oke, dah mau saya masem eling-eling di bongko boh piye balas budimu ya lakoni gak apa-apa gitu ya ikhlas sing pelajaran sing biyen anggap ae wis masa lalu ora usah mbok eling-eling sing ke depane kowe golek kanca sing bener pergaulan sing pilih-pilih ora pergaulan sing pilih-pilih iki wong sugih iki gak sing pertemanan sing ikhlas nih lho pertemanan sejati contoh kaya sing sehat Mas Ari karo iki karo Mas Amang karo Mbak Daning walaupun wis sedulur ora harus sedulur uga ngono itu Mbak Ica gak usah bersedih wis yang lalu biarlah berlalu masih ada masa depan yang lebih cerah oke gitu Mbak Ica nek mulai neng tuwa hati-hati ya pas tikungan kuwi to hati-hati kadang-kadang kan jenenge wong ya wong gak enak sing pengen kecelakaan ya gak enak tapi awake dhewe sing hati-hati kaya ame tikungan iki ngebel tintin kan kanan kiri kan apa segampangan kan gak ketok wit-witan sing aku nek ngeterpas ketero mulai kowe tak bel kalau kok tintin maksudnya iki memberikan tanda nek iki enek lawan arah sing ame lewat berarti gitu ngandani ngene iki cah dari Sofi iki cah. Alhamdulillah pengandani iki berarti peduli. Sayang. Lah Terus lu aku nang wong, mesti nekokno karo bapak kabari Ica piye. Mesti nang tekoki. Tekoki bapakmu. Angger ketemu Pak Kanten maksudnya. Mesti tekok. Kabari Ica piye. Nanti bapakmu nutupi apa yang mau garo mungkin ya. Mungkin garo kadang ngono. Ora nutupi uga mesti garo. Ape pikirannya ya bisa ya bertelepon iya bener ngono iki oh ya wis iki wae Mas Ari mangke pola-pola wangi Urip paling menae jujur manut ya Pak. iya iki Telaten, kerja keras, ibadah. iki kok bener iki Tuh kuat lu kok nembah rumah 100.000 papan. Gede nih. Boten. Ukuran paling cilik Pak. Cilik nih kuat ini. 100.000 papan. dari soyo ini yo mas barang ya sampe Lah nih untung masuk lo ya gak maksudnya ya gak niat delok cahe boten. lah iya maksudnya iki lho nek gak live kan yo gak Boten ngerti. kanan nggih happy nang live tapi ngebatin gini kan gak roh ya bukan gak betul jujur kan gitu kau saya isin jujur ini makanan ini kau mau mencatat ya Pak kita lanjut so
kuwi gak tau mlebu to. Muga-muga sehat-sehat kabeh. Amin amin Pak. Teman-teman sing enak nang YouTube. Ranti kuping aja. HP mu di? Apa lah? HP. Wong kok yamene lomah lameh kaya sapi lahiran ae kowe iki. Halo guys, kita harus nih konten yang tadi ya. Konten pas lu pedus sih sosok kayak nganu kena harga diri nih. Ini penyebabnya apa ya guys ya? Pedus ki sok kena harga diri nih saiki. Regane iki lho murah ngono lho. Hari-hari ke beberapa bulan yang lalu ki pedus ki anak serga 300, anak serga 500 tapi yo cempe ngono kuwi maksudnya. Kayak enek harga dirine blas. Kayak nganu lanjut apa di kembung apa digekno akun, dibikinkan akun FB Pro sama akun TikTok ya. Nanti jangan lupa di follow ya teman-teman. Ini gitu loh. Wah pekerja ngungkuli sing di omah gitu. Ya mene to hatang-hatang iki lho. Badhok apane, Dra? Hatang-hatang. Legane sebari kena lepet-lepet. Lah, ya mene terus matang-matang. Wisan. Kudu nglimbruk ae. Wisan. Hatang ini iso, Mas. Latang iso apa grojok banyu molak-malik. Bubuti pisan. Coba bubuti apa nih? Cincin ora. Pesek. Ada. Ose kowe guys. Dadi ben apa jenenge ben apa iku duwe penghasilan saka TikTok, saka apa jenenge FB. Nek FB aku ya urung guys. Mas engko nek Aku ya urung duwe aku ini. Nah aku di penghasilan kok tak tabung ning kowe ya. Iya. Kok tak tokokno ngono, kok tak tokokno Innova. Loro pam kok bletek ngono arek apa nukone Innova jare amin ya ke ya. Amin ya ke nasepe wong renek wong roh kok ya ke. Ngono kok dhuwure iki lho. Ya nek ceblok lara, nek ceblokne ya bangkit. Paling dapuramu ki lho ndek kaya ngono karo wong-wong ngene iki mbumbuan ya ke. Paling ya wis lali ya kok. Lah. Ah. Aku ki mau iki gak pelit nek ndek duit. Ya tapi nek aku bedul jadi kayak apa? Patung. Untuk duit, nabung, tampilan sederhana, tuku mobil. Untuk follower yang orang mesti mengker tuku mobil. Kan berharap. Ngan ojo jenenge cak kembung to, dikit nganu Jenenge iki sing gampang dikenal. ini lho, Ica Kalimantan ngono lho. Ojo Ica Bibi Kembung. Kayak camangka. Malah terkenal iki cak. Kowe kan wong kan ngertine kowe camangka. Ojo ngono. Lho. Aku kok nek seminggu ke depan glowing piye? Ya, Lah digosok karo gosokan manci kuwi ndere yo melicat kabeh glowing ae. Metu kulite sing petah kae. Kuwi apa kok sing ingat Mas apel itu sampai alum koyo ngono. Apele wong sugih iki ngasih mengkerut ngene iki. Mergo wong sugih wis kulino mangan apel-apel larang. Blenger. Beda. Jadi lapi gak cocok iki. Ya ora cocok wong trawe kulinane mangan ciplukan kok kayak apel. Ora cocok ya. Wong kulino mangan mlati tok karo kresen. Jare sapa? Dekake apel ya ngompol. Wos. Wong tenan. Ngompol ngene guys. Wos, ngono gak ya. Camono delalah camono ki terus sing turu ning ngisor ribrip gelagep ngono gak langsung nyontekne ya. Wong camono kompolan kan pas sam terus turu angop ngono ya terus
ngompol mak wos kayak pancuran kran 7 dim kayak langsung mlebu lek-lekan kayak nyontekno. Iki apa to, Mbak? Lha jenenge apa wis jenenge nganu nek apa jenenge ompolane mak wos ya oke ya. Piye terusan? Kayak mendemi wong. Vitamin ini. Iki guys, iki Jangan lupa guys di follow pokoknya guys ya, TikToknya di follow, Facebooknya diikuti. Oke, nanti nek followers akeh aku jualan ben dapat uang ngono. Jualan apa? Ya saenek didol Ya. kurungan manuk. Lho memang nek neng TikTok kabeh kok kowe ngono kuwi jilbab dilebokne keranjang kuning kena. Kaosmu kuwi dilebokne keranjang kuning kena. Gini modelnya tapi kulitku yang sedikit tak elek. Gak apa-apa. Aja mbok delok raiku guys nek tuku tiwas muka ngono. Mbok delok klambine ae ngono apik. Nek wonge wis rasa mbok omongi guys ngono Kopi ngono. ceko ya roh nek aku elek. Astagfirullahaladzim. Ya ngono guys videonya dilanjut. Ya kok juga ana to Mas aku. Oh iya lali. Aku nih babi kembung. Nomor pilih. Mending anu deh. Topol ya, mending cak. Ya nek nomor ini. Ya minggu SMS ae. Duh, mending gak bener kowe nding topol kuwi aja. Oke. Apa topol? Hah? Top ngompol. Topol. Iki minyak siapa teman? He. Kok. Iki minyak siapa wangi? Itu kena juragan toh kok. Tidak wangi mana? Kira-kira piro? Lho. Ambil kaya minyak AC. Lah wong kene menyara nek kok dundunan kok nggone Amerika Serikat emoh kok. Apa? Iya, tapi lo langsung kok ngene Donald Trump. Tut. Loh, kayak gak percaya. Donald Trump bar kok kene mancing bareng ya kayak ya. Donald Trump ki sapa? Loh, Kok ora nek kontene? loh. Kowe gak roh Donald Trump? Gak. Kampungan kowe. Oke. Pada bar kok kene tak masane oseng-oseng Billy ya karo rujak cingur. Endi? Loh. Videone. Waduh, guys, kayak ngerti guys, kayak paham neng komenan. Bukti. Kayak paham neng komenan guys, kayak paham. Tolong kok komen Donald Trump lho bar tak entong-entong terang tis karo teri. Neng kene. Sumpah. Seneng sampai Mbah Pindo, tak kei sego jagung lho. Sampai mbok iki lho. Saus sambal tomat asin lho, gak percaya ki. Lho. Ambune minyake lho saiki tapi kok Lho. Lah wong minyak kong melat e. Oh, alah yang ngono guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.